ya nganggo sinom grandel mengko tembangi kur piyayi papat sopo Mbak Lilis, Mbak Punjung, Mbak Luki karo Mbak Sulis. Ah ya kaya ngapa ngadek nok ngadek nggih. Heeh. Wilujeng dalu, Mbak Limpok Pujangin. Wilujeng dalu. Iki Mbak Maria Punjung. Oke. Piyayine kuning merenyen akeh penggemari. Ya. Napa, Pak? Kuning merenyen? Oh, kuning merenyen. Ya. Jenengan damel kaca tinggal cobi? Tak sawang yo panggah merenyen. Oh, merenyen. Merenyen, nah. Kle dandan. Lele boten. Jan somrenyun. Aja. Ning penggemare akeh lho iki. Sinden-sinden Sekar Gadung iki do duwe penggemar dewi-dewi. Nah, ngono. Mbak Punjung penggemare sing saka Dayeng Pak Kunti, Mas Dura kuwi ya penggemare Mbak Punjung akeh banget sing saka Pare Kediri. Kuwi Pak BK. Pak Muidi itu ya penggemare Mbak Punjung. Niku sanes penggemar kula, niku penggemar sinden, Bapak. Oh, penggemar sinden. Nggih, kalih sedanten sinden suka mereka. Nggih. Klebu sing penggender iki ya penggemare Mbak Punjung. Wah, elok banget. Ah, omong piutu, Mas. Le Mas Sulis kuwi, Mbak Sulis kuwi penggemare Mbah Didik sing saka Wonokerto, khususon. Nggih, Pak Didik. Ya, Pak Didik, ah. Mbak Luki ya duwe penggemar. Khusus Mas Edi Kecis. Wah. Kalian Pak Kaji Lombok lo niki. Nah, Pak Kaji Lombok ya ngono penggemare Mbak Luki. Niki mau perlaporan anu ngeterne sapi dikin nyamir Mbak Luki dirose ngoten. Iya. Kalau wingi dirose ngeterne sapi datang pakai serja nggih. Nggih alhamdulillah kangge korban wingi ndugekke teng griya kula. Nggih, lha dirose terus damel napa ta Pak Yotrone? Nggih nyamir Mbak Luki kewajiban jarene ngoten nak. Aja. Yo ora apa-apa kalau mongso nyawer sinden iki ya penting wong penggemar iki aja mek penggemar nyel. Nggih. Ya harus ada tanda mata ngono. Lho. Tanda mata maksudnya pripun ngoten? Yo tenger ora kita nyawer pira-pira ora kita 20.000. Oh, ngoten nggih. Jita jenengan mboten menggemari kula? Mboten. Niki mawon Pak Pun. Heeh. Menggemari sinden iki mek kur duit tok kok. Aku tak nyawang wis lega. Manisme kanggo jiwa selamat kanggo Kitatit Kusumawi Bajo. Nggih. Kitang nomor 3. Niku mawon mamae mboten nunggoni lho Pak, umpama Mama Punjung niki nunggoni mesti juara setunggal. Oh iya. Wah, jan wis. Wis disyukuri ae perdana oleh nomor 3 ora apa-apa. Pancen yo apik liyane. Niku sampun luar biasa lho. Luar biasa. Agawe rucite lomba iki ya penting untuk mengedepankan prestasi. Ning yang lebih penting adalah sing penting laris le ngono ae wis. Nggih. Sing penting dalih dalang kondang sing laris. Heeh. Ning ya kuwi lek wis laris aja mbojo lho, aja. Niru opake sing ora ngerti apa-apa. Pake lurus nggih, Bu. Lurus. Lurus. Wis pokoke mek ngadep debok nyel. Katur Mbah Purwokerto Mbah Maliran sing kepareng rawuh ya umpama mundut
Romi. Romi. Wis dasare gendeng diajari. Hah? Wis mari wis ora edan. Iya. Lumampah tanpa neng madyaning jalaniti temah kunjing angin jalan ya kayak apa Mbak Sulis, Mbak Luki, Mbak Lilis jemeneng podang kuning diaturke beda karo liyane akustik diaturke yuk dados katur Mbah Lurah Karanggayam singkat ke para rawuh kalian ingin Ibu Lurah kesanan tarintik soko katawan sarungi ngoceng dewe ngalin bencong konya di selirani ora bakal atiku kaki walian kaki walian yang si podang andutan ati keplanan ora mondo hatiku tak sayang kontrol asranani suntik tak perlu tepan. Yo!
12 kartu kuning. Dutan sangka penyanyi pun Bapak Moklas Sumber Sari. Blas neng kacu kuning pundutan warga masyarakat setempat ing kerjen kene ya yo uga diaturke kadang kang kepareng mirsani jarak jauh Mas Damar Sasongko songko.